ana dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8 inggih menika Obro Markota putran Denta tawon Gunggumala Cahya Maya Retna Muncar Daru Maya Adi Rembulan Dadari miwah Kartika Abyur. Rupan 8 mau sejatine sipat kang linuwih dene 8 mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sipak asma apengal dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara yaiku abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kayata dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan nerubuh. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan, jalaran wedi marang pegawean, trima bodho waton ngaso. Anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening kang abang, ireng lan kuning.